Karso pramila sampun ngantos sedaya prajurit wonten ing Dagalasen sami kendhati kaprayetan pramila menggahing kula menika titi wedalipun dipun bidhalaken wonten ing kaso Trandemang punika. Umpaling ku yen wis teko ing Demak aja padha gawe kesro. Kowe iki jumenengan. Nggih. Ngerti? Nggih, nanging tetep pas podo lan siap. Mumpung tabuh kaping 8 pas. Budhale. Jagol ngawekane budhaling para prajurit ing Dagalasen tak parangake kelawan enggal budhalake tumapak ing kaso Trandemang punika. Budhale di
Angin ngerti sampun cakep sedane Kanjeng Sultan Patah ana ing Demak Bintara dene nimbang kang menang lenggahi hamparing Maisondanu ana ing Kasultanan Demak Bintara kudu wedrah saka ing Demak teges turun Sultan Patah. Mula sangka kuwi aku bakal nemtu marang wedrahing Sultan Patah ing Demak Bintara sapa kang menang lenggahi hampar Maisondanu jumeneng Sultan ing Demak. Mongko manut silsilah para raton kang menang jumeneng dadi ratu kudu gilir kacang bener ngono ya, Dron. Leres Kanjeng Sunan Giri. Dipidhangetke ya aku tak mantu marang putra ana ing Demak. Nggih, sumangga. Nak Mas nyawa kalbu panjenengane kang minangka dilairake sing paling tuwa kepiye babakan palagan kudu kepingin aku awan sampeyan sobagi dalmono terus aku badu nang masjid tegas babakan palagan kawas naken batu lah yang direkat dengan kemawon rong kaya ora tegas wis ngono wis urip kepenak ana ing jero lugamu dikepenake panjenengane nak Mas Dirga Mari tau Romo Giri. apa panjenengane ora ngepenginake jumeneng dadi sultan ana ing Demak Sewu. Kuring Demak niku namung ingin dipunwastani muntu kadutasan. Ingkang menang gatuh kemawon boten purun. Mila ing mriki kula moko trimah ngayomi tiyang-tiyang saking kaya ngono lungguhku diprayonake nak Mas Kencana paring dawuh Rama Sunan mongko sliramu wedrah ana ing Kasultanan Demak Bintara. Aku mung kepengin ngerti kepiye apa ora ngepengenake jeneng dadi sultan ing Demak. Rama Sunan dapur kula kemawon ingkang minangka sepuh menika mopo babakan palubat ing Demak napa malih kula sak menika kemawon kula sampun mukti wibawa sinambi lan garwa kula wonten ing sawet mila mawita babakan palenggahan Rama Sunan Giri kula mopo Rama Teges pasrahke marang kadang. kados kanten terus Rama Satu garwamu nyemanggaake panjenengane nak Mas Langharji. Oh inggih paring dawuh Bapak. Delagak lagiane wong Madura ya kaya ngono. Leres. Apa panjenengane ra ngepengenake jumeneng dadi sultan ana ing Demak Bintara? Oh, ampun nuwun sewu Bapak. Kula niku mikir sak kabupaten mawon bingung. Napa milih kok dadi sultan teng Demak Bintara? Lah kula niku anut kali bojo kula, Ade Kencana. Ora ngono to, Dik? Pun mumpung mawon kula tempo mawon. Yen kaya ngono ing kene mutusake kang jumeneng dadi sultan ora liya mung Trenggono. Instruksi. Aja
Kanjeng Sunan nggih. Piye, Dos? Mbok menawi panjenengan menika kasugen. Miturut silsilah Ratu para raton niku pun bener. Ratu Mas Nyawa Kenyana mangtari mopo. Pindhane tiyang mlampah niku manglumati. Napa bedane dipati ndak kesunya to? Rak kedadipun tari glen napa mbotenipun? Oh, kaya ngono. Saya nggih. Heeh. Ya sing gedhe pangapuramu ya Dos. Wong tuwa ki akeh pikune. Teges ora gilir kacang kaya ngono. Nak Mas Surawiyata. Nggih, bareng dawuh. Sliramu kok ngepengenake jumeneng dadi sultan ana ing Demak. Kula saguh dadi sultan ing Bintara Demak. Saguh. Yen kaya ngono niku teges sapa kang kuat nglenggahi kampar maison dadu ana ing Kasultanan Demak. Yo kono sing bakal jumeneng dadi sultan. Ah, ngono ya. Nggih, Kanjeng. Prajurit Pradangga munggah. Wong sudan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Beng dulu deh. Kamu ramale kanggo yang kursi. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ah, ono deh.
Woro-woro. Lakon Junjung Sultan ing Bintara Kula tetep dadi ratu ing Praja Demak. kula badhe nyipta negara Demak adil lan makmur. Wes pintu lho, Dik. Benjak ae. Mas boten kiat, kula boten kiat. Rene wedal sak menika kula dereng kiat lenggah dampar masa dalu wonten ing bak kula. Kapolo kula nyuwun inah sekawan dosa dinten. Mateng dika para wedrah wonten ing Kasultanan Demak. Wedal sak mangke Nak Mas Suroyata nyuwun wektu 40 dina lajeng panjenengane wedrah ing Demak kados pundi. Mila saking menika Rama Sunardi kadhaipun wonten warna ingkang langgahi dawuh prabon wonten ing Demak Bintara. Kaya ngono. Leres Yen Nak Mas Dirga kados Leres atur pun sederek kula satemipun jenenganipun ampane malih ketahuan warne. Nak Mas Kula cocok kali kacok kok. 40 dina niku sesasi punjul 10 dina. Niku dangu sanget. Nek mboten wonten ratune, Demak Bintara umbar-umbaran. Kedahipun wonten warnen. Lah saking kula langkung mlayuki bopo kiri mawon sing menggahi dampar. cocok. Lah mriki panjenengan tiyang baru. Nek wektu dina iki aku kang bakal minangka warek ing Kasultanan Demak Bintara. pamagaken. Semenang-semenang. Bismillah. Dos. Aku tak takon yo. Takon apa kan sakuna. Wektu dina iki sawise ingsun jumeneng Sultan ana ing Demak Bintara nganggo jeneng Pangeran Satmata. Dos dos. Tak takon. Karena apa Kanjeng Sunan? Panguasaning ratu kuwi lho, Dos. Panguasaning ratu menika datang winates Tanpa winati. wenang murba tan kena kawasesa. Sabda pandhita kudu sepisan. Kuwi kaya ngono. Kula saka iki dirungokke Dos lan kabeh tegak ana ing Demak Bintara. Ingsun bakal werek prabot kang bakal jumeneng dadi sultan ora liya mung Trenggono.
muga-muga ora takon. Wah, elek Dik. Wis tenang aja. Dik sabar. Ya, Dik. Ora krasa mumet. Ora gemeter. Wah, ganti. Langkung sekeco kula. Mas, ini lagune manut ingkang kanthi tinggal. Ing wedal sakmenika kula pengayoman kota Kasultanan Demak. Kamula kula badhe tambah gelar Sultan Trenggono. Wah, sampean bisi-bisi terus. Nuwun sewu Romo Giri. Panjenengan iku tiyang sepuh. Nggih, Ha? Oh, wis ngerti anakku itu wong. Panjenengan iku salah sawijining wali. Nanging kenging menapa panjenengan nginggak-nginggakaken pranatan wonten ing Bintara Demak. Pun ketok. Nek sampeyan iku bocah abot munggo ing Trenggono, enteng munggo ing Surawiyata. Panjenengan ten mriku nuturep. Panjenengan iku wong mulot. Hei, Trenggono. Rungokke. Yen kowe dadi sultan ing Bintara Demak, aku mesti nyembah lawan kowe. Surawiyata kae tak paribasane sawijining kewan gajah. Kang wal sangka wantelane ucul saka. Ora liya kang bisa ngendhake pakartine mung sratine. Lah yang sinten ratine? Alalah kae. Nggih. Kula tanggap. Kula mpun krasa. Alite Surawiyata. Ketan niku mboten anak kula ning tak angko, tak gunah kaya dene anak kula piyambak. Nggih. Kula mboten kabotan ripih kayan Siadi Surawiyata. Nak piyambake gelem sampeyan matur. Nek piyambake uga boten gelem ampun nutup kayan kula. Mas langgar Injih kula. sawise ngono lakon kaya ngene mongko panjenengane ra kanthi Kyai Kakung kula sangka kuwi Pagrana ing Kasultanan Demak Bintara ing mengkone Surawiyata gen ora ngono. Ning satu tawi dilarang panjenengan. Sebenarnya sampeyan ngalamun wis gedhe tuan itu. Paring kula pamit. Oh, bali nang Ciroko. Ora Kang Mas. Selamat Gusti ya. Ya, Monggo dhereaken. Mana nyuwun pamit Romo. hati-hati ya, Yo. Dik. Nuwun sewu ya, Dik.
biasa deh calonan petinggi bupati kuwi gede ono sing seneng ono sing ora seneng apa meneh iki sultan ratu deh kuwi sing duwe aku nyupat iki nek ono apa-apa teman mintoro aku tanggung jawab sawetara aku tak bali ing Bragetan wis 15 dino setengah bulan deh aku ninggalke kamu lo mesake deh ya ojo kuwatir delok bayumu wis lila-lili karo ya ayo deh ke kono balik hati-hati gendong bareng